kenal karo iki ya? Ya lah Mbak Puri bolong telek Mas. Karo Mbak Puri. Sekolahnya bareng. Alah sekolah bareng, ngaji bareng. Iya. Terus napa niku? Mangan bareng. Mangan bareng. Orang ngira mangan tau bareng. Alah karo Mbak Puri iki lah aku mangan Saking pleke. saking pleke to Mas. Oh iya. Monggo Mas, sepot Mas. Mbak Puri Ratna. Woi, Mbak Puri Ratna. Ya. Ya. Mangga Mbak Puri aturan minggat wonten ing panggung paring lipur ora biasa mugi benang Was. Mbak Puri datang penontonnya pada senang buku beras diwadahi kardus madya laras mata Selamat datang Mbak Puri Ratna Sugeng Rawuh. Iya. Yo diatur napase sik. Piyayi iki nek piyayi alus. Cek, oh sudah. Sugeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Puri Ratna. Canggih, nggih. Alhamdulillah remen saken Alhamdulillah. kula sak kanca dalu niki saged panggen kaliyan jenengan wonten Inggih, Truneng. semanten ugi kawula. Niki kula dereng salim kalian Oh, panjenengan salim rumiyin asal nggih. Asal dong. Assalamualaikum. Sugeng dalu padalang. Waalaikumsalam. Jan. Wilujeng dalu. Nyapa? Mbak Cake. Hah? Rasane piye, Mas? Anyep. Ya. Tenan Mas. Kok anyep? Mbak Yu jajal pisan kas mbok Oh, menawa. pisan kas? Ya iya to. Sugeng dalu padalang. Wilujeng dalu Mbak Puri Ratna. Ora gelem di. Pak, cepet to, Pak. Ora di. Iki aku ora nyekel apa-apa kok. Sing nyekel kono kok, Reng. Ora Mas Gareng ora salim aku dikenek-kenek lho tanganku. Dikenek-kenekne lho. Mas Gurit ngampe ngene-ngene. Iya. Ya Allah, Mas. Jenengan ngeten-ngetene to niku. Ora. Boten dulu percaya ae to. Gegojekan karo beliau Mas Gurit niki. Inggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki saderengipun nderek pitepangan rumiyin nggih. Iya. Betul, monggo. Seperti kata pepatah tak kenal maka tak Sayang. sayang. Nggih. Nggih. Sekali merdeka tetap Merdeka. Merdeka. NKRI Harga mati. Pancasila Tetap Sakti jaya. Sakti Sakti. Pancasila Sakti. Sakti. NKRI Harga mati. maju tak gentar Membela yang bayar. benar. membela yang bayar loh. Asem ya. Asem. Kleru to. Asem ya. Apa wis ganti? Ganti. Asem gitu. Orang yang bayar. Lah apa Sing sebenarnya? mene duit. Lho, yo tunggale ae kok. Iki dipuntepangaken nami kula Puri, Mas Gareng. Dari mana, Nduk? Aslinya kula Tulungagung. Betul. Tulungagung. Sakniki domisili datang Melarak. Pelara. Alhamdulillah. Nggih alhamdulillah. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan ingkang sampun rawuh nggih. Mbak Puri. Ugi penonton ingkang sampun sami pinarak lelenggahan sedaya mawon. Yang dari sana Mas Gareng, wah penonton luar biasa. Kandhane ibu-ibuke neng kono. Nggih. Bapak-bapake neng ngarep Wonten dhewe. ngajeng, Disapa dulu bapaknya yang di depan, aku bagianku sing wedok neng buri. Oh berarti aku menyapa bapak-bapak, Bapak. jenengan menyapa ibu-ibu. Sing buri. Wong ngaten. Bulurah dulu, pun panggil bulurah Oke, wau. sampun kalau mau ngaturaken ujung dalu bulurah. Yayine grabyak semangat. Luar biasa nggih. Jan nyenengke bulurah jariah. Inggih leres. Ugi bapak-bapak ingkang wonten kursi tamu menika nggih ngaturaken wilujeng dalu Ya. sedaya mawon sugeng mirsani. Beliau aparat-aparat keamanan. Inggih leres. Luar biasa. Sak menika saged
rawuh wonten Nggih, acara punika nggih Mas. Betul, Betul. berbaur dengan masyarakat. Betul sekali nggih. Mula kena diarani kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81, Nduk. Ya. Awake dhewe wis kepenak memeriahne kaya ngene. Kok awake dhewe tok to? Ya tegese iki wong saiki iki lho, Mas. Wong saiki lho, Mas. Awake dhewe. Kok awake dhewe? Ndase ra melu. Ya sak ndas sak buntut. Oh ngono. Ya kok Kowe te buntut to? ya enek. Endi buntut? Nek nggonmu ra nek ora usah teko kowe ya. Paling ora awake dhewe ya duweni rasa tresna karo pahlawan. Ya iya. Iya betul. Kita kenang perjuangan Betul. pahlawan biyen. Nggih. Tanpa ono kemerdekaan ora bakal bisa dhewe awor wayangan bareng-bareng. Kan Ya toh? kandhane kok ya. Nggih. Nduk. Nyapa? Bulurah asmanipun sinten? Buluras manipun Bu Jariah. Oke. Bu Jariah. Jariah itu ada artinya ya Mas. Lah nggih kudu iso merdekne setiap huruf atau setiap suku kata. Oh, iya. Mbak Puri Ratna, monggo. Iki Bu Jariah. Setiap huruf apa suku kata? Ya sik tak angen-angene kok so. Jariah, Bu Jariah. Ya. J. J. Jujur Mas. Wong pun jujur. Biar Terbukti. Jujur. Nggih, Terbukti. ke padahal Iya. Kalau nggak jujur nggak mungkin 3 periode. Nggih. Oh. A. Amanah. Amanah. Amanah Nggih. jelas. Dan Amanah amanah di jelas. Desa Truneng selama 19 tahun. Selama Aku udah 19 tahun amanah. Masya Allah masih dipercaya oleh warga masyarakat Truneng kan ya luar biasa. 19 tahun loh Mas. R. Ri. R. Ri nyapo. J, A. Nyapo ngatur-ngatur ngambil-ambil gede. Puri. Ora. Pur. Setiap huruf. Oh, sak gathuke, aku makan muni sak gathuke. Setiap huruf Wis bukan tau. suku kata. Ngono iki api artine. Rino wengi tansah memuji Mas Ah. Gusti. Amin. Artinya ibadahnya terus salatnya niku tertib. Kandhane lho, Nduk. Iya. Kene iki kabeh dikupengi pondok. Pondok. Iya to. Ngerti ya jam 4 sore mang. Apa? Wah, jenenge musolae kabeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Dulur Truneng langsung geruduk. Grutuk nang musola. Ora ning sawah kabeh. Wong tak kira Ya jamaah to, Reng? Jamaah. Jamaah Wong to. sawah. Goleki goleki. Oh, ngajak kancane seneng sawah. Ri terus ah. Yah. Ya. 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 Yah menten dereng ngantuk to, Bu. Asem kuwi. Kadung nek kok ngrungokne lho, Pur. Tak temune Mas. aku. Paling ora ke Sampeyan ora ngajak janjian Ya oe. ora jajak Cucu janjian. aku mulai bingung so. Kaya yah kaya yah ini kok urung turu lho. Dereng ngantuk to, Bu? Dereng to, Bu? Ya ora to. Oh, dereng wong. Malam ini kan malam tirakatan. Betul. Paling ora kan Bu Jariah, dalange asmane Mas Guritno. Lah, iki. Aku kon ngertekne nek. Lah iya to. Ya gentenan to. Lah ya engko ya bagianmu, sik engko bagianku keri-kerinan kuwi akeh kowe kok. Jeneng kuwi diartekne to? Nyapa diartekne? Ya harus Guritno. Nah, Gu, Retno iki ora Iya. kudu gune ning arep ya. ndak mau sembarang. Gu, bagus. Ya, Gu. ya, orangnya bagus. Orangnya bagus. Iya, sopan. Lah nyawang lu kok ngendi to? Pak sak cethuke mawon nggih, Pak. Ah, Nah, aja protes, Pak. Musuh karo kene sak cetuke. Bek awar kowe. Red. red, Red. Ayo. red. Gaene ngaret. Asem. Iya. Puri, Hah? awakmu ki dalang kok gene ngaret iki lho. Ya ora apa-apa to, duwe penopen lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki ki ora ngaret. Lah apa? Ngedos. Ini gaene ngedos kok. Ora apa-apa tegesane gaene ngaret kan ya raja koyone kan akeh. Wah, gitu. Sapine oke. Sapi akeh, wedhus akeh, truwelu enek apa neh. Marmut, Marmut ya. Masuk. Kelinci. celeng. Iya. Keri dhewe Nah, no. no, apa iki? No. Hmm. Heh? Nampa amanah. Terus nampa rezeki ingkang kathah. Nampa Amin. duit ya iso. Wah, nggih. Nampa duit. Anugerah. Nampa Nampa anugerah. Nampa Nggih. kesehatan. Kesehatan. Nampa potongane bocah-bocah iki dilumpuhke ngono. Kok potongane bocah-bocah gitu. Nggih, nggih nembang ingkang jumbo kali Oke. tenan. Oke. Niki Ya. monggoe tenggene Truneng, Nduk. Nggih. Iki ya wis pokoke manut awakmu, lagone apa, apa Ngoten. gedine napa manut jenengan. Jenengan pun ping pinten teng mriki? Alah wis ping 5 ping 6. Jenengan ping pinten padalang? Padha. Padha? Sami. Ya. Bu, kula sik pisan iki, Bu.
Cek Urung saiki aku. iki anu tengere urung suwe nek kenal. Wah, Yen wis ngata. suwe nek kenal, wis kulino kenal wis jan Wah. bola-bali ditimbali. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat pinaringan kawilujengan, Amin. katentreman, karahayon ugi bulurah, rezekinipun kathah panjang Amin. yuswanipun. Amin. Terus mengko taun ngajeng lek umpama enek bersih desa apa nganu ya mbok Iya. menawa ya Mas. Iya ya. Ah. Pandagur candi kono ae rene celurut ngono kaya. Iya. Iki nembang ya Mas. ya? Ya, nembang, Mbak. Napa Oh, niki nggih. jenengan bawane Kak- napa langsung? Oh, bawane ra tak gawa iki. Oh ya Mas. oke. Duit terus sampean ngono piye? Apa to? Ora apa-apa. Lah, sik sepisan awakmu dhewe. Oh ngono ya. Oke, Heeh, sembarang kok ya niki gitu. wonten pamundhut mboten, Bu? Dereng. Urung disauri wis tak jawab. Asem kuwi kulino cepet-cepetan kok ya. Ora cepet-cepetan aku, Mas. Ya, Nggih. lagone manut Dereng jenengan wonten mawon. nggih. Dereng wonten. Dereng wonten request. nggih Mas nggih. Dereng wonten. Oh, nggih. Nah, monggo dipinangkani nggih. Tak penek kamardikan ngaturke lelagon apa kunjuk bulurah dan juga sedaya perangkat desa. Nggih, leres. Ya, Siap. edo. Oke. Spesial kagem sedaya mawon. Oke. Oke. Jan tenan. Iki nganggo ngarep apa nganggo ngesor kono? Derek mawon, kula ngarep buri oke. Oke, monggo. Iki Jan. langgam napa, Nduk? Kitir Oh, kitir sumilir. sumilir. Iya. Nggih. Jan. Wah, tenan. Suarane penake. Nggih lho, Mbak Puri Pak, Ratna. apa dilem Pak? Oh, diluwetek malah. Ya, tenan. Pokoke lek di bojo ngene iki Mas, tenan. Mas. Nyapa oleh Arep duwe bojo kaya aku. digawa ngalor ya patut, digawa ngidul Ngidul. ya patut, gawa ngitan ya patut, gawa ngulon ya patut. Nah, Ngeten jadi- iki. Sing ora patut niku endi? Digawa munggah. Ojo. iya, Ora kok- patut aku. Urung- Lah iya. Urung patut aku lah Lek saiki. lek gawa munggah bejane dalang. Kok iso nyong aku? Lah ya mesti kok inceng ngono kok. Ora. Aku nginceng ngajak kono to. Iya. Rangkepan kok iso. Aku sing marai yo bibit tok. Ya, Dok. Monggo. Ngaturke. Monggo, kitir sumilir. Oke, ya kayak biasanya ya. Yuk, dados. Puri Ratna.
Yas. Puri Ratna. Luar biasa. Mbak Puri Ratna. Menika sampun ngatur setunggal lakon mugi-mugi saged dados jampinipun saya. Terima kasih Mbak Puri. Ya.